Oh iya. Nggih bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih. Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. Sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya, Kairo wis lintang saka Kairo sisan. Lho, kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Ndi bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng kene Mataram Mas Anggit. Yo, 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 yo. Hai ah. Yo ah. Dua ora ngira bocah kaya pring ngene kok sik kondange pripun to ngarane kaya pring maksudnya piye lha iki lho bocah cilik jlirit lha kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De pawak pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire nggih sing penting nadyan cilik sehat ya Nduk sehat Pak De alhamdulillah sik dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa Nduk nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah niki kula takjub sekali penontonnya sangat banyak Pak De penontonnya uang kok banyak maksudnya niku akeh banget ngoten lho Pak De lagi ampun banyak lagi awet saking mriko wau sampun iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sampe saka Blitar enek saka Surabaya enek nggih lengkap sangat nggih Mas saka Jember enek dadi iki cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan amin alhamdulillah nggih jenengmu sapa jenengmu kula Lintang Kairo komplite Lintang Kairo tok wis tok Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa omong angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake leluhur ki wis podar e. Ah niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene ngoten lho. Sesepuhe ngoten lho Pak De, panjenengan. Pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Lah, berarti mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Amin, matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen ki cek mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolahe ditutuke, karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki ana pundutan lagu nggih Mbak Lintang saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken Podang Kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo jelas ngaten. Ingkang pundi? Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki juragrawa iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Iki ape dibawani apa, Duk? Podang Kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, Podang Kuning.
Monggo, iya Mbak Lintang. Monggo. Nadian wujud mung peksi Suarane iso nggo kredit Honda. kredit undang iki piye to Pak De? Tegese kowe Kok malah ge? nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, mboten Pak De. luar biasa. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Lho, ngoten to Pak De. nek ngenyek wong sak penake dhewe iki lho. Lah nggih lho. Pitengantropus, wong iki nek ngenyek aja sak penake dhewe. Aku ora enak. Oh, aku Ayo, kerpus banget. iya Dok. Diucapkan ugi Pak De. Kula dereng maaf-maafan kalih piantun pundi? Yai anu ta. Yai Yai Dono Dono Salam Mulya. nggih Dono Mulya. Minal aidin wal faizin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bacaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ora apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak De. Anu, Halus manis tora merak hati. Usahakan golek isi podang Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggone isih nyetas sayang beberapa terangganku kali ora krasa isa awan nganti bengi
Omake Gondomino. Yo kendangane tangan di omake. Oke. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angker meneh. Arek angker